Sumilaking alkohol takos sangatiko cahyaning cinandra antariksa kareksa carita Prajawata dewane dewata ing mawana sumilaking mega hamuka sangatiko cahyaning cinandra antariksa kareksa carita Prajawata dewane dewata ing mawana prajurit turangga saking Praja Demak Bintara
Ya, ya, ya. Boy. Kala semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satu galing Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo. Hanami jejiban luhur siar agami Islam wonten ing kedue ingkang sisih ler. Wonten ing samadyaning Raino Raden Trenggono Kusumo dalam para prajurit kendel sawetawis wonten ing alas ompo ingkang saperlu
nindakaken ibadah salat luhur. Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci. Kanthi kasektenan Raden Trenggono ingkang ngasta pusaka Cis Daru Puspita suhu keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajepaken ing Bantala sinareng sirnaning Sengkala satemah mijil tirta kang wening suhu malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbung Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadherekaken prajurit kang niti kutu ingkang jejuluk Laskar Trenggono Kusumo. Santri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti mubeng bawana gumelar jejeg tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing kang maha kuwasa.
Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip hop.
Leren man. Sik saya. Sik saya. Nah, ngono. Ki, lho. Napa kuwi? Lho. Umat maneh ki. Kemin. Bola kemin tinggi. Wis udute nyong kecelup banyu. Kita paringi nganu lho. Sik ya. Miki. Kuwi nang kono Miki Mas Bro. Nah, Tobu to. Ki lho. Mek. Wis diparingi mik karo kadang panitia wis. Piye? Kalah. Nungguin ya. Pancen kurang kejar kaya ngono kuwi kok. Sugeng dalu. Sedaya masyarakat wonten Ngadirjo mriki. Wah, akeh tenan. Iki Pokoke meriah iki to. iki balane sapa? Balane para kemin. kemen-kemen ngene iki kok. Iya. Ngefan lho, Bos. Ngefan? Ora. Alhamdulillah nek ngefan ya. Oh, mesti. Nek ngefan. Ya tulung sing apik-apik ditiru, sing elek ngene iki ya. Rasah ditiru. Ya ditiru, sing elek kudu ditiru. Woi. Ya ora apa-apa, jenenge seni ya ngono kuwi to, Cak. Piye, ajudan? Wes sik. Tolong bawakan peralatan saya, ajudan. Wah. Ayo celeng masuk setunggal. Masuk setunggal celeng. Ya, umpo sithik-sithik to ya. Apa, Mbok? Ngene iki ya sekti ngodake. Celenge mlebu siji loro. Loro. Ngene kono kae. Iki lho wis tak siapke ning kono lho, Bos. Oh, lah romok. Lah kluyuran metu aja metu atuh to. Pancen jenengane iki apa Tak sih? siapi. Kemen oh celeng. Oh, no iso kliru iki. Kene. Oh iya. Ngopo kuwi? Nah, Kuwi kok sik. nah. Mburi sik. Wis kene. Kudu nganut karo Ratu Kemin Wis. kudu nganut. Sesasi bayarane 1 juta wis kleru wae. Nggih. Yo pancene Ndi lagi celupane? gegladi to, Bos. Wakai sisan nek ora nyambut gawe iki malah Nah, kuwi disokke. Keminanyaran kayane. Ora. Wah, isih training iki angel duwe ya ora prajurit apa-apa. seh. Ora apa-apa, Bos, jenengane lagi Isih latihan. anyaran ngene iki. Sing penting aja japlaki ya, Bos. Yo. Ya karo nunggu ya cangkemane cah. Siap. Kita kasih di Ngadirjo cangkemane cah. Larase 6. Kadem. Ya lah. 6. Oh, tang do, retak tak entak, juang dang tu do, Iki malah. Keranjingan pancen. Ki momen keseniane tak digawe sing ora diluhung. Ya, pokoknya sing penting rame ya, Bos ya. Oh iya. Heeh. Nah, ngopo meneh iki? Awas lu. Mbebayani para penonton iki lho. Selomot cangkeme dhewe aja mati Adegan berbahaya mohon untuk anak-anak jangan meniru ya. Ya. Untuk bapak-bapak boleh. Ibu-ibu boleh, Pak? Ibu-ibu yang masih belum punya suami boleh. Apa bedane? Jar rambutnya dobong, Jar. Sal rambutnya dobong. Oh, woi. Tepuk tangannya putih ge. Wah, pinter tenan. Wih. Bola kemen pancen ora ming pakanan geni ae doyan nih. Ora wani. Ecek. Ora atru.
Odin. Odin. Nah. Sing jenenge Odin ra betah. Ya. Nah. Ora wani lho, Bro. Pengumuman ini duda beranak satu ya. Ya. Wis balen. Oh, wis. Ora kena. Tit ngono ya. Keliru. Oh, alah sik tabuhi sik tangale. Nggih. Mas niki teng aren ampun tengah terjo wau keliru. Loh. Apa meneh Cik Jo? Pokoknya sing penting memeriahkan iki acarane kadang-kadang kita saka ngaren. Malam ini pokoknya meriah. Wait. Oh. Ya. Rekyo. Turangga bangsa original. Oh. Ya. Duh. Wis to. Laguane ketuane Kemini ngono kuwi. Ketumbone para Kemin ana ing kadang-kadang geser iki. Nah, ini saatnya ditunggu. Arep ngapusi sapa meneh iki to, Buto? Ya, sapa sing biasa entuk cewek, entuk cowok maju, ngene. Ya, monggo kadang-kadang penonton derek berpartisipasi. Ini munggah kowe oleh ono bonus lho. kantong ajaib mengabulkan berbagai permintaan. Iki kecil-kecil cabai rawit wanen. Sing gede ora mesti wani, cilik wani. Ayo sisan. Iya. Mosok sing ayu-ayu kalah harus sing ngene iki. Lho, ndi? Sampeyan ki goleke sing ayu apa piye? Biasanya sing ayu njaluk diparani. Nah, kudune ya kudu samang ya maju to golek. Wes, jagong Mas Lila-cili golek sing ayu iki. Kuwi bagianku kok. Ojo kalah-kalah to, Bos. Kita kenalan dulu. Namanya siapa, Dek? Arini. Ah? Arin. Oh, namanya Ayuni. Oh, ngawur. Oh. Lah, Arin. Oh, Arini. Dari mana, Dek? Arini. Wonosroyo. Oh, tepuk tangan Arini semuanya. dari Wonosroyo. Yang satu ini? Jauh ini. Septian Dwi Arjuna. Septian. Dwi Arjuna. Ya, dari mana? Josari. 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 Tepuk tangan, ini anak-anak hebat. Semoga besok bisa menjadi anak yang Baik. luar biasa ya. Ya. Ya, di sini kosong ya. Kosong. Kosong. Surapan Ora lagi. muni kosong kok tak balik keneng mae. Kosong ya. Kosong. Ki nonton kosong ki. Oh, kosong. Oh, toh. Ya. Ajak Iya guyon. kosong. Oh, ora ono papane. Ya, kita tutup coba ditutup ki. Iki. Tutup iki. Nah, isora. Duh, katas. Duwe sing sok ditutup nganggo rating ra. Duwe, Pak. Ya, ini kita kasih mantra. Ya, mantranya kok Pujo Pajapu jadi guru. Wah, lah pikirane iki sing positif lho. Pujo Pajapu jadi Asu. wah. Maklum nggih, niki ingon-ingonane kathah ngoten niku wis gawon. Nggih, santai. Bareng-bareng. Ayo, Pujo Pajapu jadi guru. Ayo. Nah. Nganu ya ganti-ganti. Lagi orang berhasil kena ngono kuwi ya. Hot, Bareng. sontolo, hot. 1 2 3. Pujo Pajapu jadi guru. Amin. Besok semoga jadi guru ya. Ya. Ini coba kamu yang ambil sekarang. 1 dulu. Nah. Dapat apa? Wih, Dapat bro. apa itu, Dek? Turangga Beksa Giono. Wah, punya gandengan kunci Turangga Beksa Giono. Terima kasih.
Tas dulu. Kasih Ya silakan boleh kembali ke tempat. Nah, Atruk banget. Cocok. Oh, bisa udah siji. Kok dikaleki priye Pengen. iki lho. Pengen dah? Oh, pengen coba ambil. Hati-hati, ono ulone. Kalah. Wah, dapat juga ya. Tas dulu. Dapat juga Ya, ternyata. ya, silakan boleh kembali tempat. Ya, terima kasih. Ayo saiki lurusin Yo. rada gede. Iki lurusin kok gede piye, jek nyari wong piye. Siwan, gue sesuk meneh. Ah, Wah, ini masih ada satu lagi. Siapa yang mau ngambil ya? Duh. Lempet kabelnya. Siapa yang mau maju? nyong. Nyong. Biasanya tukang kamera ya. Kene Mas. Ya, tukang kamera kon juga. Tolong. Oh iki Mas. Ora ono ae. Oh ini. Oh. Wah, ono iki. Ya Oh wes. iya Nggak apa-apa, toh. kalah ya Mas. Wis Oh, kalah. maju gue jenenge Ya, yo. namanya siapa? Kasih penghargaan toh. Altaf. Altaf. Dari mana? Ki jero. Si Jeru. Sejeru. Jero. Altaf, iki ora takon ngomong-ngomong. Cuman Salah tak toh. suruh menjawab ya pertanyaan. Tokoh yang ada di Troko Beksonggiono itu namanya siapa? Ngawur. Ngamul. Hah? So, nggak tahu. Anio, Namanya Anio. Ki Ageng Trenggono Kusumo. Nah. Ya, itu yang menyebarkan agama Islam dari mana? Demak Bintoro. Wilayah Temanggung ya. Iya. Di betul. daerah Nah, Kedu. itu Itu bukan pertanyaannya. Pertanyaannya ya, ini dengarkan baik-baik ya. Ya. Pertanyaan. Ayo jagongan sing penak karo gawe kopi. Pertanyaannya, siapa nama simbah yang ada di belakang itu? Yo tanya Yo piye carane angel, ya. kan yo angel. Sukumen. Apa? Sukumen. Cukup. Apa bener po? Nekat. Jaluk ngapura kowe. Kudu Wah, salim lho. niki putune pun nganu katanya Mbah Sukimen ngoten. Leres Wah, gaul kowe. Oh, jangan kurang ajar. Leres. Oke. Oh, iya. Oke, paringi mawon setunggal niki nggih. Nggih. Terima kasih. Tas dulu. Oke, tepuk tangan semuanya. Mohon maaf bila banyak kekurangan dan kesalahan itu terima bagian kasih ya, dari Balo. saya. Kelebihannya dari kalian semuanya. Ya. Wah, Yo. apa sistemnya? Ayo, lanjut dong. Siap. Musik. Rindu Guru bangsa teteka diopo tulung pangrihe
Tronggo Esti Rakata Katarimo panyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine Jek dadi banyu. Ikro kadang kawruh nyoto lamun yen iku dinasti anto nugroho yang aku saking pangeran Niro wujud sandang kumelar tirto kang ayu ora kabeh kawula kagem gesang lahir patuh. Mekaten pamirsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar Trenggono Kusumo saking kadang-kadang Turangga Beksa ingkang saking Tratah Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung. Matur suwun dumateng kadang-kadang panitia